Samina malih tanggal 6 bulanipun Desember Kang Mas Wasene pelom campur darat Pitulas Ibu Nurbatin Waranggono Sumber Jati Kademangan Blitar termasuk kula pribadi derek ngajeng-ajeng rawuh panjenengan sedaya. Suwe ora ketemu sliramu gawe kangen ing atiku tak suwon rintan lan dalung pamojeku manggi ora ayo lapie kena kena ya kene tak aduk-aduk kabare ora esok ora sore kong kelingan sak sholat dawani nadyan mongkrung o suarane apa maneh yen wero esme pepesan cekara madu kalah manis sing manis among esemu papa ngati wong manis antuk nugrahan ning Gusti nadyan mung kruning impenku bisa nyandeng selera hamba satu nyuwun sewu dumateng bapak-bapak ingkang sampun pikantuk sampur kula aturi kal jumeneng suwun. Tarung ya jumenang nggih. Ditunggu Ibu Waranggono. Nggih. Aja lali.
tanggal 6 Bapak Waseni di desa Pelem Jambu campur darat. Nggih, ibune peladen. Tapi jiwa raga tekan pati neng nyatane tega tegel angon jati orang ngira selirane mung gawe lara sing tak gadhang rino wengi jebulmu saya ra kuat babasane saya arep ning tanggalnya rolas Bapak Rukianto saking Bagu ingin kang agungan gamelan nggih Bapak Rukianto tanggalnya rolas bulane siji aja lali bolo-bolo eh pak cik pak cuk pak yek gedeg utawa lelagon punika gagem bapa soreng sarombongan iya so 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 yo bawa wito sing de lagu so so yeah. Sumiliring angin wengi liwat ruci-ruci cendelane kamar sepitin tremong kebrungu temetese banyu ing padusan aku sendeneng beturon ko aras latiku kanti sihik tresno iya binarung sepineng wangi tentrem tintren rasaning pangroso supringae panyawangmu prasasat nelesi atiku sing ating bebasan udan kang nyirami pategalan garing nalikaning pajar esuk nyumirat madange pareden trenggale angeto tak rasa kaya sih trenamu ing sawange kae pitung sasi lawase nggonku yo kang noh piye yo kang dadi rinangi mangan sing bimbing jroning ati kangenku satengah mati jenang kula ya mas ya bajali eling ana rikala jaman semana
kita ning sirtalu sing bawono iko dadi sing luwe kontrak kang luyu uripe mung kaseng di mas Winto ajaranmu watane dadurayu yen aku mikir mang parti lelakon iki lalu kune mendi gampi jangan nai paru jato rembulan padang hati menjirat apa dosa dendino ora cuma lampa edi wajine wet singsir telu waseni yang bawono priati singgru supi pindak tanteng luyuk kuripe bongkaceng di Pak Basuki ajaranku watane Mas Dito Rabu. Yana keling anak lalakorku jamane nalika ing pamulangan aku duwe kanca ayu grapya ayu lahir lan batine sereng koneng omahku berlune mung sinau bebarengan suwe-suwe aku tresno mergo kelingan ireng manis nangeng cuwo ora bisa urip beberan nanti anakku wis sumpah tetep rena lahir batin mong jalaran perpisahan dipaksa oma-oma wong tuane karena aku ra bisa ilang mergo kelingan ireng manine konco ayu grapya ayo lahir lara batine krenge teko nang omahku berlune mong sinau bebarengan suwe-suwe aku tresno
mergo gelingan ireng manis tetap renang lahir batin mengucalar ada para pisan dibaksa iso ilang mergo kelingan ireng manis thank you.
batuk endi engkarana karanan marati Kondo isi
abote ke taman asmoro kupo kaini babati wayah bengi nanti bakal lari kupo kai ke pak sito wayah bengi koleran neng kupuk asmoro makasih. Barniku ibu barangkono singali masukin nanti tak eleng-eleng pancen sliramu sing nate ketemu ing nalika iku Sande ayu sumunar netramu sore kang edi among esemu kang orang wati natian widodari kalah indah nang samake ati lurah segawe samarasa brang lekok lekok nang omah bi wiwit iku cari penjer ya enek suwe enem le suwe enem lurah segawe ya enek jaga boyong lutung ya enek jan komplit pokoknya hatiku buceng watu limo ya enek poyang pa ingat Mas Tarwi pengusaha atau bakul sapi wilayah kecamatan Kauman Mapan Desa Kates ya rawuh nggih ngoten Mas Glondor saking Kates, Mas Kuselan saking Kates kok enco-enco watu limo Mas Harto suara sesaji tak eleng eleng among sliramu sing marah marai besok kapan aku bisa nyanding lintang panjerino tembilane sampean nyuwun Pak Lurah segawe dhewe Pak Mukijan nggih Pak Kadi nah tembelane njaluk lurah segawe dhewe Pak Kadi
Saiki lho. Mugi jan ki wong anak lanang. Eleng-eleng pancen sliramu sing nate ketemu ing nalika iku candhe ayu sumunar netramu sore kang edi among esemu kang ora nguwati natian widodari kalah endah nyeng semake ati Semar sabran lagok-lagok neng omah bingung jae wono saumpama Yo sitok tok. Capek gunung dados bersama Bapak Akiran. Sitok yo tuku Bapak. Mukijan yo. Capek gunung. Nggih. Dintekne sik. Tekne sik to. Pangga. Are yo pangga. Basongi yo ngejak anu RWT lho iki. Pak Mukijan nggih matur suwun tembelane Pak Lurah dhewe nggih. Nggih. Ta eling Mas Yono mundu. Eling pengusaha tebu. Pancen sliramu sing marah-marahi besok kapan aku bisa nyandeng lintang panjerino Yo! Saiki ana ngendi jarene wis menang katurutan sing digadhang biyen nate janji ning saiki Apa lali Nek gunung Tak cadongi Sega jago En mendung Tak sili Capek-capek gunung Sokor wiso nyawa Gunung desa Yati raja Dene ora
ilang lening bodha lara lapa wangi tumampel dadaku
kulo kunci cahayu kembang mawar biru kena ganggu tambaning kangenku saiki kuncimu wis ana badule mong kare ngenteni baline gemboke gembok karo kunci kudu dadi siji duh wong ayu gembok mutak enteni Oh.
Bandune Mas kula nyuwun pangapura. Mong samene pungkasane nyambung tresno. Biyen kondo kowe maneh sing janji. Sapurane aku ra bisa nglakoni. Pancen loro rasane kelangan tresno. Rasa pahit kaya mangan buah mojo. Neng kepriye ora bisa diterusni. Timbang gawe getun tambe gurine. Sepurane mas, sepurane. Yen to aku teko ninggal kowe. Sepurane mas, sepurane. Cukup. Luwe bece manjing satu lurah. Tresno kuwi ora kena gedolanan. Kabeh mau anggapun mung ngimpi. Kisah tresno sing tau dilakoni. Bar ngantos kesepet Bapak Sumintong lampir. Nggih tanggale Likur bulane telu pun ngasa spen wonten ngriki nggih ngoyot kalih padha kalih kula Bapak Sumintong Lampir tanggale 26 bulane telu aja wonten nggih Desa Bandung. Adone mas kula nyuwun pangapura. Mong samene pungkasane biyen kondo kowe maneh sing janji. Sapurane aku ra bisa nglakoni. Pancen loro rasane kelangan tresno. Rasa pahit kaya mangan buah mojo. Ning kepriye ora bisa diterus newe. Timbang gawe ketut tembe durene. Sepurane mas, sepurane. Yang kesmanku cukup samin gawe. Sepurane mas, sepurane. Doloran tresno kuwi ora kena gedolanan. Kabeh mau anggapun mung ngimpi. Kisah tresno sing tau dilakoni. Monggo ikan nyekar. Monggo ak se ak ak se ak ak se ak monggo yuk yuk se ak ak so ak ak se sembron mabut jolorong gedulinan mokondo. Sepate wong lanang kurang ora kurang
monggo ku sifatmu ki ngono tekan ora tekan mengko tak golekne rewang rewang apa butaku kanggo saingan rewel amanang jolorong ketulinan mas sopo kondo aku ketulinan aja mukara sepate wong lanang kurang ora kurang kanggo kuwes pangkulinan yen monggo ku sifatmu ki ngono tegan ora tegan kota golek rewang rewang apa butaku kanggo saingan jengel jaman nengong lapun jora kurang aku mung tansah kelingan nalikane biyen urip kakurangan juwit senatian wis pisah suwe rasa kangen kaya kaya gede ora gampang gon kulali janjimu pian sing nyata ukemi kira kalo ati saksi pungkasane ilang ono ngendi pancen kowe ora ketun ninggal aku ora anggumo yalah dasare ono liyane luwe saka aku sing bisa nyenengi yo mas Wijan tresno ati pawitane pandhatanku kuwi tutuk ukurane nanging patah ora lila galang kalung ati wenene wong liya Terima kasih.
bersama Pak Gerwojo. Pucuk gunung bersama ayahku Mukijan yo. Terus ya. Ya. Halingan manis esemmu. Terus kelingan lemah gemuyune. Terus nolan kasih kasih sayangi. Karep atiku lakon dadi bojone. Sayangi wis duwe bojo. Nanging aku wis kadung tresno. Nelongso rasane ngati. Biyen aku ra klakon melu duweni. Yo Pak Gerwojo sida mulya hidup pucuk gunung. Jambu halas kulit tejo sing tiga gas bojone loro. Ada kurma ada semut kurang rada cari tak lebut. Senajan tilas iji pena anggone. Bersama Pak Gerwojo sida mulya hidup yo sayangi wis duwe bojo ya ya aku wis kadung tresno. Nelongso rasane ati. Yen aku ra klakon melu duwet. Yo pucuk gunung bersama bapakku Mukijan. Ya. Yo. Jambu halas kulit bejo. Sing tiga gas bojone loro. Ada gula, ada semut. Durung rondo panggat rebut. Senajan tilas iki penak anggone. Matur suwun bersama Pak Gerwojo. Yo cukup.